Bismillahirrahmanirrahim. Afalul muqorobati utawi iki iku sake fi'il muqorobah. Kakanaka dawa asalakinata khairu muqori'in lihadaini khobat waqauruhu biduni'an bada asa nazun waka dal amru fihi ukisa iku kaya kana utawi kada lan asa tetapi ni kedik apalia ni utore kedua ikilah karena kada wa asa khobaro halidati khobar lan utawi anak ni khobar iku kelawan orang anak-an baca asa sewise asa nazrun iku kedik utawi kada iku utawi amr idal kada ukisa iku den balik ya khobar waka asa harawalakin jumila khobaruha hakman bi'an mutasilah wa alzamu laulako an misla jaro wa bada ausyakan tiba an nazuro dan gaya asa iku lapat haro tetapi denda dekakan apa khobari haro hakman kelawan wajib kelawan an muttasila halikam dati muttasil wa arzamu lana tepakan alinawu kabe ing lapat ikhlau lako ing lapat an halik upamane lapat haro dan suwise ausaka utai nirebe sepine an nazuro iku kedik ye intipak intipaku mereta ya amal ya ngigem ngasih lah nanti matuhi intipak intip intipak intipu di mereta ngigem dengan Pak wa misluka dafil aso ikaroba wa tarku anma disuruh iwajabah tahan sahah sahih ya dua topik kata ja'al dua akhot dua alik dan utai umpamane kata indah lengkaul aso iku karoba utawi ninggalin an serta nikang an duweni suruh sumeramba iku wajib ya tarku an kelapan an sya'asya iku nembang sabuang kang tukang angon ya du iku apa maknanya kan isi sahib lanapat topiko kain walapat topiko iku lapat jangan tulan lapat akhot lapat alik astakmalu mudari'an li'ausaka wakadala wairu zatu musika lanamalakan alnau kabe'in mudari kodri lapat ausaka lankada ora seliani wazan ulang nambai ulang mengkabe ilapat musita bada asah laula pa'au sakot yari inan biayam malahan sanin pukit sewise asah lapat ikhlau lako atah walap lan dapat ausaka terkadang tumeka apa cukup kelawan arep enta migawe ye si wong saking kang kapindo den sepeka kan ye sanin wajari dan asa awir pak mudmaro biha idas mun qablaha qadu kiro lan nyepeka kan temen sirak iklapan asa atau meropaka kan sirak ikang den simpen ya kelawan
Kalau utawi isip kang sedulungi asap ibu teman-teman yang sebut ia isip wal patawal kasro aji pisini min nawi asain tuang tipan pati suki dan ikpatalan kasro aji munang akan selagi dalam sin saking seupan dapat asa itu wanti pal pati lan kuten opat nalani sepine patah iku ten kau iya inti pal pati inna wa ahawatu utawi kicu inna lan sedulur li anti inna an alai talak inna lahal ka ana aksu malika namin amal ka inna zaidan alimun bi arti kupun walakin nabnahu juti ni kedua inna lan ana lan laitanan lakin lan la'ala dan ka ana iku sebaliknya barang kang kedua kana saking amal kebaliknya daripada kana hari inna matang sibul isma watul paul hari kana matang paul isma watang sibul kaina zaidan alimun kailapat inna zaidan alimun satu neki zaid iku kang waru bi aniko pun kelawan satu neki zaid iku kang nyukupi tetapi neku tari anak lanang iki zaid iku kang adueni unak unak waraida tartiba illa billadi kalaita piha awuna gairal badi wa hamzahin naftali sati masdari masada wa fisi wa ada taksiri wa ra'ilan raksa sirating ikira tartib angin indal kang kailabat laita piha malam-malam sirating di dalam kampung awuna atau indalam kene koil badi senewatan kan anjurlan bene kang akeh omongi badi wadon seliane wadon kang akeh omongi jablak lani amjai lapat imna mata akan sirah karena mempeti masdar indalam panggonan pepet petehina dan di dalam seliani mengkono sadi masdar iksiri nasroha tersia boleh saja ngobrol baik tipu kerma aku sih kuasa orang sih baksir pilih cidawapi bati silawa hai sugir nariyani nenuk milang maka ngasrakan sila idalan kawitan sila dan sekira-kira utawi inna kedua sepatah mukmilah ibu kami nyempurna kakak awu kian bil kauli awu halat mahal halin kasuhur tuhu wa inni tu amal wakasamu mimpati pilih uli kok bila mikaklah innahu ladutumum maka ngasrakan si ma'at wadhen go hikayat iya inna kelawan ucapan atau makon inna ikpanggonane hal kelapan suntung atau isun ing si wong hali setune isun iku kaman dua di angan-angan dan dari kasroh ya ulama kabesa kisusin pingil kambing kumantung-antungnya pingil kelawan melang kelak batin lah berwasir ikut nasi wang yakti ikut kaman dua diwati badal ida puja atin awko samila lama badahu biwadai minumi matin wibal jaza wadaya taridu bina wi khairul qali ini ahmadu dalam sesuatu
seida puja iya ida bimakna puja akaget apa sami atau sepata oh kang ora anak lam sewise kosam lan wajah roro den bangsa kang Dewi Parjaza Wadaya Koridu serta nyandinga kenepe bajawa mejaza dan utawi ikilah iki opo iku kelaku iya eta di dalam sembilapan khairul qawli utai pecik-pecik ucapan iku lapan ini ahmadu sejenisun iku muji isu wabah datil kasih tashabul khabar lamuk tidak enau inilah wazar dan suisikan menikah selama baturi ing khabar apalah intida yaitu selapan ini lah wazar sojnesun yakiku kangungsi walayali dilami mafot nubiah wala minal apalima karodia orang yang dikingi kila elah apa barang kau teman-teman dan apakah kenir barang dan orang saking sakit pingin apa barang kau kaya lapat rodia wakot ya liha ma'akot kainada lakot sama alal idam mustawidah dan terkadang nyandik ia si barang ikhlak ibtida serta lapat kot ke lapat ibnanda serta ikhlas si wong yakti ikut teman-teman meluhuri ia si wong ingata sisa ke musuh mustahwida harikang ngelen ngelindi dan ngebaturi ialah ibtida ik tengah-tengah makmul khobar ing bisa hari isin halah kang teka di dalam sedulunge isin apa khobar wawaslu mabitil hurufi muntilu ikmala wakot yubakol amanulan utai wasolak lelapat emak lawan ikilasa ke huruf muntilu ikwakang batalakan inga malakan nebil huruf wabat yubah kolan terkadang dan langgengakan al-amalu apa amal wajah izun rohmuka maktuban alamang subi inna pada atas takmilah dan ikuka wanang utai ngeropaka kene sira ing maktub ingat tasikam dan nasobakan lapat kina sewisean tas takmilah ngeberi sempurna iya inna wa'ul hiqat bi anna lakinna wa'an min dunilai tawala ala waka'an wa'ubibat inna faqalal amalu wa talzamul lamu idamatum malulang dan temukakan apa kekelawan an apa lakin lakan saking orang ana laita lakan ala lakan lantin enteng akan apa inna maka ketik apa amalan wajib apa lantin kalian anggur akan iya silam warubah mas dunia ana imbada manatikun iro arodahu mutamidah kadang dan presugi apa sakit silam lamun dohir apa barang kamu tewong kamu ucap iku harpakun sinatiku imbarang mutamidah halikang kegeongan walbilu ilam yakuna sihon balatul biwaliban biindi musolah utai berikulah menana yang sepiliku kama bubar maka dan namokakan sila ing si pengil inggal kangkap rakelawan ilum kang iki musolah halikam den temokakan wa itu khabab anabas muhastakan wal khabarat al jumlatan min bahian wa iyakun bilan walam yakun du'a walam yakun tasribu mumtania lalamun den enteng akan apa anama keutai isi me'ana ikun dari ngesukun ya ismuha
Lan ing khobar mata dekakan terus ing jumlah saking suwisean. Lan lamun ana iya khobare iku bi'ilan orang ana iku doa dan orang ana apa nasibat teme mau kan doa nekat iku kang rima kejegah. Wal asanul baslu fikot au nabi nau tangki sinau lau wa qalilun ikrulau wa hubibat ka anna aidon panwi mansubwa wa sabitan aidon ruwi makote kang oleh bagus iku bisa lawan dapat cepat atau nabi atau tangkis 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 saufa sin saufa ke tangkis atau lapan lao utai kang kedeki punya bude lao nanti menengahkan apakah anak aidan lama nih maka jadinya di apakah dina sobakan neka anak alikam tetap aidan rubiah dan ceritakan iya mansuhan lala kiri nabi jinsi utai kikula utai kikula kanku dina nabi jenis wesh alhamdulillah musim.